Ayo. Iya kok. Iya sini-sini. Sing tengah ora merong Mas. Iya, sing bakal sing nyuting. Mun ana sing gel barang kali nyong. Iya iya. Yang guyuyan. Ora wani nek guyu yo. Kok guyu apa lucu kok? Lucu. Foto kali nyong. Kalau nganten remaca. Nempelan remaca ki bisa Maju. Oke. Durasi panjang ke engko. Ayo Dir lanjutin. Ini nolatan aneh Mas. Jangan lupa saya. Yo. Ya. Hop. Duk. Jukoi sampai. Ngacak kene wis takon apa nek. Ora kita wong bodoh. Oke, keren-keren ke opi. Kasih pakem. Impal pakem yo. Guyu banget. Ayo Mas. Ayo main kalah kan. Ayo. Ini kapasi juri nang kono isa kok. Untuk semerandal itu Pak. Konten senengane iki. Gampang kok. Cewek nanti sih. Anda tahu saya. Ini sekarang becek ini becek pas itu. Salah gocek kok ngono. Kanca kan jeboli panganan. Der. Wis selen. Ora masalah kok. Saking elek. Karo minum penting Numpang ini kok. Walah. Mlaku nek semut nang ndi kok. Ayo. Wah, nyuruh iki, Bu. Oh iya. Iku enggak.
Abot kini di sana sini. Abot kini. Hop. Mas Dian. Itu yang dulu lah. Ini akhirnya saya sampai. Kurang mah jas-jas sih kan jase ke piye. Ingkung kaya apa ingkung apa? Cuma mriki sae. Kayu sing kayu. Kepake. Ayo kae. Narik murah. Wah, price ya. Sok melu ke ngene anggotane yo. Tidak minum ribet ya malah. Bujune kurang itu. Weh. Pas kok foto ora pakem ke? Hah? Action. Mani piro? Action piye? Melet. Piye? Oh, kita harus joge. Gede atusan barang teman ngambur. Yo. Mbak, ini cepak enek. Kasih jalan kasih orang itu cepak. Dorong. Lamit, pring, awas pring. Lamit, awas, bapak. Kambung. Itu ora reses. Hei.
Lalu menture. Anu mau mandur rebutan. Bopor. Isi ana bojo ora ana bojo kan mlebu. Abahe wis guys, cilik-cilik. Sing tumpuk-tumpuk sing mlebu wae. Pengen banget. Anaknya nanti Pak. Mbak Ita. Anaknya juga nanti. Kelompok hantu. Ya, Mbak Ita. Ora. Kalau ada jalan sana dulu kurang. Air suara rokok. Kue di kue apa? Ini kita seket. Anane. Hai, sama foto kono kae ora foto sama. Bombannya laci. Mas, kasih jalan. 2 meter kanan kiri. Tengah. Kagun. Para kita yang kangenan. Oleh
Jalan. Oke, jalan. Sing amin-amin ramu wis batal lah. Dul. Wah, kan oleh rene ya, Dul ya. Hai Dul. Gundal pacul. Bulan kok. Ya, ini lah kan mau duit. Men. Mbok Nartini kendong, Mbok Nartini. Ngerti kok. Ya kok. Ayo ngisor elek ngono. Ora iso mlebu anak ya. Jas, enggak aku kan. Itu mau tunjuk. Ini rame nih kayak gini kan. Mbok anoman kae. Itu rono. Monggo datang Bapak Sugiman selaku MC untuk runtutan acaranipun kawula aturi wonten ing sasana wicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, la hawla wa la quwata illa billah. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Nun kaula nun wonten ing panjenenganipun Bapak Agus minangka panitia penyelenggara Open Punden Grebeg Suran Kaliprogo.
Kiai Nujum Mojopahit ingkang tansah kita hormati. Panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, aji sepuh, bini sepuh kasukuhan ingkang satuhu sampun puno ing pamamas lebda ing pitutur kiblating panembah ingkang satuhu luhuring putih. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, tabiin, tabiit ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring putih. Panjenenganipun para priyagung darai nata, para pangemban pangbating praja utawi desa. Wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa Tekarjo, balasan Ibu Sumrambah Bapak Kepala Desa saking Lintu Desa, nggih sekitar minangka pandampan tuming para kawula dasih ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Panjenenganipun para baraya wirawiyata ingkang mesti engreh kridaning budaya miyang karya. Para purna karya labet praja ingkang mahambek berbudi dharma. Para sarjana sujaning budi ingkang pantes sinudarsana. Sengya para rawuh kakung sama putri ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Kanthi dinambaran trap sila budi miwah ngaturaken sewu abung samudra pangocama. Mugi pinarana kawula hambuka wirani suka wongening wicara ndorone kondo kanthi cumantaka marak mangersa hanggempil kamardikan panjenengan sadaya anggenya nembe wawan sabda. Nun inggih labet anggen kawula pradaya dumateng keparangipun Bapak Panitia Penyelenggara Open Punden Grebek Suran Kalipraga Kiai Nujum Mojopahit. Izin pradaya dumateng keparangipun nggih kawula ing mriki haminangkane hangemane uwus minangka talanging basa kinen hangaturaken menggah mudaring gunta babaring sedya wigatosing gati ing ari siang punika. Izin kabukta saking bawonge manah saha karbaning sih kadarman panjenengan sami sehingga boten kuwi matur piyambak. Jerih menawi boten waget kayos mati namung kandhek wonten ing jangga lajeng hanyaraya dumateng kawula. Sengya para rawuh kakung Suwana Putri ingkang mahambek berbudi dharma. Anamung saderengipun kawula haturani lekas wekasing karti gaten sedya wigatosing gati ing ari siang punika. Ingkang supados purwa madya wasana tansah rahayu kalis ing rubetanir ing sambikala. Keparang langkung kawula tansah ngandharaken manjataken puji syukur sahandhap pepadane Gusti ingkang hakaryoga. Dening sampun kepareng nikmat lan rahmat gumularing alam agesang sehingga kita waket haminakaken wanci saha keperluan rawuh kempal manunggal wonten ing makom yang Nujum Mojopahit menika kanthi winantu ing Sukabasuki. Dikaini Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad sholawat rahmat serta salamipun Allah mugi tetep katur wonten ing ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung nyuwun inggih sekaring jagat mustikaning bawana Kanjeng Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi lumebet dumateng keluarganipun, dumateng para sahabatipun, lan dumateng kaum muslimin muslimat umumipun utawi bendahipun. Mugi-mugi kita sareng bidang kalbet ewanipun umatipun Kanjeng Nabi ingkang badhe nampi syafaatipun fitini fitunya hadal akhirah ila yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Sangga para rawuh ingkang satu pantes katuran sagung pakurmatan ing mriki kawula panjenengi haminangkani Titi Laksana wontenipun acara di menika Open Punden Grebek Suran Kalipraga Eyang Nujum Mojopahit Dusun Jumprit Desa Tekarjo. Dengan wekdal sampun sawetawis siang pramila acara badhe kawula aturaken. Titi Laksana ingkang sepindahan inggih menika sambutan Kepala Desa. Nggih. Kaping kalih menika prosesi pengambilan Tirta Agung. Kaping 3 menika Sendratari Jumprit ingkang kaping
sekawan inggih menika doa. Ingkang salajengipun inggih menika jamasan utawi gong kalian kuda kembang. Ingkang kaping salajengipun inggih menika ngeswa pasuryan utawi basuhan muka menika kagem saya pepunden kita menika Bapak Kepala Desa ingkang rawuh wonten ing siang menika. Siang para rawuh ingkang mahambet Prabudi Dharma inggih menika ingkang sepindahan menika titi laksana menika sambutan saking Kepala Desa. Panjenenganipun Bapak Wigati Kepala Desa Desa Tegarrejo. Wekdal sajengipun kawula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten pangarsanipun sesepuh bini sepuh wonten ing Desa Tegarrejo ingkang tansah kawula bekteni dumateng para masyarakat sedaya kakung sumawana putri ingkang tansah kawula hormati. Dumateng kadang mira anem sedaya wonten ing Desa Tegarrejo ingkang tansah kawula tresnani. Langkung-langkung dumateng sedaya kepala desa ingkang saking lingkup desa ingkang sampun sabiyantu punapa kemawon sedaya ingkang tansah kawula hormati. Langkung rumiyin sumangga kita tansah ngundhangaken puja lan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung dene ing wekdal siang punika kita sedaya saged pinanggih kempal manunggal wontenipun acara open punden menika kanthi wilujeng boten manggi alangan satunggal punapa. Sholawat sarta salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita dari tindak lampahipun ugi ingkang saestu kita cadong-cadong syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati wonten ing mriki kawula minangkani mewakili saking pemerintahan Desa Tegarrejo ngaturaken buming panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sedaya warga masyarakat Desa Tegarrejo sampun saiyak saeka kapti saengga acara open punden menika sampun kaleksanan kanthi lancar boten manggi alangan satunggal punapa. Pramila sepisan malih saestu kawula aturaken gunging panuwun ingkang tanpa pamit. Ugi kawula ngaturaken panuwun dumateng sedaya Bapak Kepala Desa ingkang saking lintu Desa Tegarrejo ingkang sampun sabiyantu sedaya bondo donya tenaga sedayanipun saestu kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Wonten ing mriki kawula namung derek dedonga mugi-mugi saksampunipun sedaya masyarakat Desa Tegarrejo menika ngawontenaken open punden menika saestu sakmangke sedaya warga masyarakat Desa Tegarrejo dipun paringi wilujeng, dipun paringi bagas waras, rukun, adem, ayem sedayanipun. Pramila sepisan malih kawula mewakili pemerintahan Desa Tegarrejo nderek mengayu bagya saestu kawula nyengkuyung acara open punden menika. Mugi-mugi tahun-tahun ingkang salajengipun saged langkung meriah. Sepisan malih kawula aturaken mugi-mugi sedaya masyarakat Tegarrejo menika dipun paringi wilujeng donya akhirat. Namun mangkaten atur kawula kirang langkungipun kawula nyuwun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mekaten atur pangaturipun Bapak Kepala Desa Bapak Wigati ingkang sampun maringi nggih pinten-pinten apresiasi menika kagem Mas Agus Sakrencang menika selaku panitia penyelenggara Open Punden nggih. Mugi-mugi menika nambahi semangat ke depan khususipun menika warga masyarakat Desa Tekarjo dan pada umumnya masyarakat di desa sekitarnya nggih. Sangga Prarawuh ingkang satuhu pantes paripuja tunggap titilaksono ingkang salajengipun inggih punika prosesi pengambilan Tirta Agung diiringi sendratari saking Dusun Jemprit. Oh dia ikut catatan si Ikut masak. Coba. Ya. Di luar. Nggih. Ya. Nggih, sewu. Nggih. Kak. Monggo, Mbak, cepat, Mbak. Niki sing boleh iki, Mbak. Nggih, Ya. sewu. Kamera ini matiin dulu, Mbak. Si Oma.
Wait. Wait.
Nggih, katur senggo para tamu kakung Sawara Putri ingkang mahandhap perbudarma pun bakti laksana ingkang angka sekawan inggih menika Astungara ingkang badhe kaasta dipun Bapak Ahmad Lilik. Wekdal saksekatipun kawula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Kaki tebut asmanipun Gusti Kang Maha Agung Lunili Allah Subhanahu wa Ta'ala ingkang sampun kepareng-paring kesehatan warasan kawilujengan kasarua dhateng kula jenengan kita sami sehingga wonten ing wanci punika kita akan kempal manunggal wontenipun acara Open Bonet panjenenganipun simbah Kyai Sukait Kiban Kyai Sukait lan ugi wilujengan surat ugi sadranan lepek